Dalange gembira. Dalange Pak jenengan rambutnya dipadake niku apa? Ya gecek cengelmu lho. Buka jajal dibuka rak padha. Ya beda. Jajal. Oh kae semir murahan ki semir larang ya padake. Ya beda. Ketok gemerlap nggon aku lho. Kok saiki tambah putih meneh? Kayak teres. Apa? Kok tambah putih? Ayo asline. Asline. Iya. Berarti wis do putih kabeh ya? Wis. Oh wis. Gon-gonan apa ora? Aku arep metani wae. Ora mergone kaya Pak Seno kan kathah pinggalian, uga mikir ben bengi mikir cerita, mikir lakon, mikir sahabat. Dados kene kan nggo mikir terus dadine cepet putih. Coba rambutnya ra nggo mikir rak mesti ana sing tetep ireng. Masa ya putih kabeh ta? Lah iya ana sing ireng. Ayo karang wis tuwa. Aku ki wis meh 50 lho. Wis 48, 49, 50. Nek putih ki wis normal. Wis nggo mikir terus kok. Iki ora tak semir pancen putih tenan. Apa iya? Domongi kok. Bedane rambut gue mikir karo gue seneng wi. Sing rambut gue seneng-seneng ki mesti ra iso putih. Ra iso putih. Ra iso putih. Rambut kok gue seneng-seneng Mas. Kan iki gue mikir. Rambut gue mikir. Iki tinggo mikir. Ana rambut sing marai seneng apa piye? Idep. Idep ki ra nggo nyawang sing barang apik-apik gue seneng to. Ora putih ireng lho. Lah idep terus idep. Nah. Ora rambut kan warna-warna, kene rambut, kene alis, kene idep, terus ana brengos, ana jenggot, ana simbar, ana wulu cumbu. Wulu cumbu ki ra nggo mikir, nggo seneng. Ono kok cumbu. Lah apa? Ulu sikil. Lah nek wulu cumbu ki ndi? Ambo. Lah engko tak foto, tak kirimke ya, Nduk. Kang ngomong. Kaya kabeh kok didetailke. Ya men cetha ngono lho. Itulah keindahan bahasa Jawa. Jenggot, brengos, idep, alis, simbar. Nek nek basa Inggris ya rambut ya mung rambut. Lho, ora jenenge ra dhewe-dhewe. Rambut kelek apa jenenge? Prengus. Nek jane nek gelem goleki nggon kamu sono lho kuwi. Enten tetep enten. Jawa itu luar biasa. Brengos, idep, alis, simbar. Kelek ki mesti ana, ming ora do diapalke. Nek nggon rambut kelek, arep ngucapke piye ra? Nah, ngerti aku. Apa jenenge? Ayo, wis tak sesuk tak bisiki wae. Mbok saiki wae. Aku nek nak ndulure kelek kuwi mudeng aku. Apa? Nak ndulur. Mimin tak cempolo sirahe modal. Kowe sing bangsa nggo njewowok ngono kuwi kok apal to kowe. Apa nek aku leleteke ngomonganku ngono kuwi. Aku ngono kuwi. Ora kok sik bahasamu iki lho, Pri. Kok muni bangsa nggo njewowok. Nyun sewu. Mungkin dhek-dheke njewowok. Aku nek gergon omongan pancen omonganku rada trocoh, rada ngono minggir. Nek nek liyane ora. Alung tumindak. Yo, adeke. Dawet cendol dawet sekeng cendol cendol dawet dawet cendol cendol dawet dawet cendol cendol dawet cendol dawet sekeng 500-an gak pake dawet biru lupa akan dituang kita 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 nganggo lagu cendol dawet iki nek anu nembang anu joget tatin pas banget. Iya. Lah ngapa? Oh ya ora joget. Arep muni ayo aku ngerti terus ayo. Ayo. Ndang muni ya. Lah situ. Ndang muni. Mah. Lah ngapa? Mah ora usah. Kaya katiasane gedhe. Duncalke gendeng ora udan. Terus apa meneh? Liyane kuwi kok ana meneh lho. Ora ono. Ndang cuit ngono. Hei, Mah. Ya ampun kok ya. Berarti kaya le gawe martabak ngono. Ya ampun. Alah piye? Mosok Mbak Tatin. Apa? Mbak Tatin mosok kan nggo nolak udan barang dokoke gendeng. Lah nek ngene jenengan iso nggo tolak angin lho ya. Bener kok nggo telisir kok mangan. Walah sapa iki mau? Kok dijereng nggo tenda maksudnya piye? Mas Janu ta ngomong. Padune dhek arek ngiyep nang tenda. Janu.
bagusmu ra jumbuh karo pikiranmu. Ngeres. Ya, mangga. Dadi limungan. Iki jogetane beda iki. Deng. Iki model India. Deng Sakia. Ah, coba Pri di manu diajari Pri. Ya. Ya Pri, kowe Pri ngajari Pri. Ya. Kae wis arep minggat kae kalau kae. Anak diplekoto terus lho. Ya ora mlekoto. Wis tok saweran 100.000 ki ra sanggone abot. Nah, Terus kapan? kudune totalitas. Apa 100.000 kon mlongoh tok. Nyambut gawe totalitas. Tapi wis plo-plo kowe ngopo? Zaman dhisik 50.000 direwangi koso tok ya. Ya, direwangi sungi bedet kok. 150.000 kok ger arep endo, ya endo. Ngene sambat. Iya coba Mbak Apri. Tak dudung tak. Nano. Sakia, penari gurun pasir ternama. Oh Sakia, terpesona aku melihatnya. Hop. Mimin sik. Kae engko terakhir. Ya iki Nganggo melet men kaya kirek. Ayo. Ya. Nan. Wow. Ah. Yes. Wes, hop. Rasa oke. Wes. Tak bandem gelas lho. Wes. Iku ora kaya kirik mah kaya ula celolo. Ayo Tatin ayo. Ayo Mbak Apri. Wes, satae sapa? Indo. Joya Indo nyambut gawe kok ngedoli. Aku iki palsu kabeh. Sindene Pak Seno lewung tok ngene arep endo. Kok kudu aku? Ra jumbure tekan Kalimantan barang ngopo? Lah, aku nang Kalimantan orang kan ngono ki lho. Ya totalitas ngene mu gerakan ngene ndah nek mulai kaya Mbak Ganes mau. Iki jane meng mergo dalange nek ra dalange tak Ora mergo dalange iki nyenengke warga kabeh penonton ning sinduke. Lah ya sing nganggo sing marahi kan iki sing dadak. Ya ora kok iki aku meng nuluti. Dadak misah. Nggih mboten sederek. Negar ora. Saiki iki apa-apa penonton nggih pokok nglawan penonton oke sakmene. Ya nek nggih tambahi ora ming 100. Ayo. Tandang gawene sik kok njaluk duwite sik. Nyambut gawe rung rampung kok njaluk duit. Cara ngendi? Oh, laden tukange dadak nyampur semen sik. Ya kok tenan ning dinei lho. Ah iya tak tambahi. Pira? Wis gampang, njalukmu pira padake cah tipis. Ah, ning ngomong tok kok ming ora wani dikekke. Wis aja kuwatir. Ndi ndelok? Ning ndo nyilih ditisik ndo. Ya nyambut gawe sik ning menyambut gawe sik kok tuas dikirim tinggal lunga. Heeh. Ya kagol. Nyambut gawe sik. Iki wektune sila antel. Ora Endo ae arepan. Oh iki lakone Semar bangun SKE kok. Engko bar iki anggere semen blonjo semen bubar wis. Blonjo semen. Lakon nek perlu limbukan tekan jam 3 ora masalah. Sing penting kose kecekel. Ora masalah wong kene langsung tetek kok ya. Meso kena. Ayo mikir daleke. Ya. Rasa nggo melet lho. Ra nganggo melet boten sederek. Nganggo. Bandung sandal lho. Kok Bandung sana.
Nek nggo melet ki mau biasa, kudu sak ndure mimin, mamine semar kanggo delosor bareng lho, Mbak. Kah aku mung 100 melet barang. Jane njaluk tambah kok. Sayo. Ayo, dilat lho kowe. Tatin. Dadi kelingan sing ora-ora. Tatin. Tatin. Sing arep tak dilat iki kok sing banyake kono lho. Dadi kelingan masa kejayaan. Yo tak dilat kirik mburi kono yo. Tatin iki mbok gak Ngapa? Sabar ya, Dek. Ndak lali, ayo. Ayo. Arep nylamur kowe. Nggo melet lho. Ayo. Yo nek gah melet menjuntai. Ya. Oh, ki gawe marem penonton semene iki angel lho. Ibadah lho. Ngibadah. Ya. Aku gak melet lho, aku kok ndak. Gedhek to? Melet boten? Melet. Wong ra iso melete ya dipresrake kok. Jenenge ayo ra. Aku nek melet. Ora apa-apa kok. Yo wis. Pilih aku joget apa pira? Pilih aku joget apa pira? Lho kowe aja ngono. Kowe nek ora nganti terus munggah ra gelem joget, piyai semene getun kabeh karo kowe. Nek do sing do nonton streaming ki nang angkringan HP-ne. Katine mengkon melet kok. Tekan omah takoni bojone, "HP-mu nang ndi, Pak?" Tak banteng. Lah ngopo? Tati nak gelem melet. Lho, malah korbane akeh to. Gawe gelo wong akeh kowe. Malah korbane akeh. Aku nek melet gah yakin. Mung sak melete menyelamatkan HP kok. Ya ben HP tuku dhewe rusak ya ben rusak dhewe to. Oh, lah aja kaya ngono. Oh, iya. Iki silak entek ya. Hah? Wis ge rampung ki wae. Apane? Silak ra waktune jam 1 kliwat lho iki. Aku ki ngedep jam gede luwe gede kira menang. Rasangku melet gak? Gelem ya kok. Gelem ya ra melet. Sithik wae wis. Pisan tok ae melete pisan tok ae. Pisan yo wis gek. Kita Mbak Lung lho. Iki aku melet lho wis Sen. Dawa banget e. Ayo, hop, siap sik. Iya. Aja diganggu lho, Pri, aja diganggu. Wis, rasa ganggu. Dadi iki spesial. Iki isih sanake sarukan iki. Saru banget. Yo. Melet. Pisan wae. Meng melet pisane kok. Ngono tok. Wis melet kok ditutupi. Melete yo. Pisan. Hop. Iya. Piye? Tawar ta? Hah? Tawar lek melet. Ora Ya wis rasa. Yuk. Arep ero wong ilatmu cawang. Ulah sendok ya. Wes ya, aja ngopo aku ya. Loh, oke, sudah ya? Belum. Penonton kok kadoan ki rung ketok ya Mbak Tatin. Moh melet tok wae. Ya. Hah? Ya. Ya melet tok, ya. Aku gak mau. Kok tenan dhewe ilatku. Kenanganipun sami lenggah. Wonten ing pendhapi padukuh ning Karang Kadempel. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Nala Gareng Petruk Bagong kowe aja ninggal tata krama. Ngaturna sembah karo bendaramu. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk ten ya ring tak tampa tiba padha-padha ya Nala Gareng. Oh nggih dipun sekecaken nggih Den. Ya wis ora kurang kepenak. Ndara Gatotkaca bekti kula Den. Ya Nala Gareng tak tampa tiba padha-padha. Ndara Antarja bekti kula ya Nala Gareng tiba padha-padha. Ndara Abimanyu bekti kula nggih Den. Iya ya Nala Gareng tak tampa tiba padha-padha Nala Gareng. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca bekti kula kunjuk nggih Den.
Ya terus tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi, Ndara? Ndara Antarja, Ndara Abimanyu bekti kula kunjo. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Ya Panakawan Petruk tak tampa pangestuku Tampanana Panakawan. Kula pundi nggo jimat paribeh. Sami dipun sekecaken anggenipun lenggah. Ya Petruk wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel iki. Gong gendi kowe, Gong? Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu bekti kula kunjo. Langsung kabeh kesuwen. Ya Gong tak tampa, ya Bagong tak tampa. Ya Panakawan Bagong tak tampa. Ya Panakawan Bagong tak tampa. Pangestu sampeyan sampun kula tampi. Lho aku urung menehi kok. Alah ora urung ya ngono kok. Nuwun sewu. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ngatasipun namung sak kula. Kula niku ya ora nggraita napa sing ajeng kula lakoni niki ndara-ndara kula ngudaneni. Ning lha kok jebul. Sampeyan kersa rawuh enten Karang Kadempel jumbuh kalih nawala sing kula aturaken wonten ing Randu Gumbala, Pringgondani Jangkar Bumi lan Tanjung Anom. Saengga dinten menika ingkang sampun kajanjekaken wonten ing madyaning nawala, ndara-ndara kula sampun sami rawuh wonten ing mriki. Kula ngaturaken panuwun nggih Den. Kula mboten isa nglintuni napa-napa ngatur panuwun kula ingkang kunjuk ngersanipun ndara-ndara kula putra Pandhawa. Malah kejut rasaning atiku kek. Nalika aku nampa dawuh timbalaning kakekne Semar, ora dat sabene kakekne Semar kuwi nimbali marang lancur Pandhawa. Mula tumuli aku kampir marang Pringgondani lan Jangkar Bumi njumbuhake kelawan nawala ingkang wis mbok aturake marang Randu Gumbala, Pringgondani lan Jangkar Bumi. Jebul tinemune Kakang Garukaca, Kakang Antarja lan Abimanyu padha tinimbalan dening kakekne Semar ngelingi. Nadyan to dikaya ngapa Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja, Abimanyu kuwi tautate nampa pangudareng kakekne Semar. Mula apa sing dadi dawuhing kakekne Semar, aku ora bakal selak. Lan sak mengko aku wis sowan ning Karang Kadempel, aku tak nyadong dawuh marang kakekne Nayantaka. Eneng apa, Kek? Ana perkara apa lan ana wigati sing kepiye keparenga kakek Mbabarana marang Antasena. Aku tak ngangolake jangga nilingke Karna mastuti sabda tama pangendikaning kakekne Badranaya. Ya, Kakang Siwa Semar. Mara tak aturi paring dawuh ana wigati apa? Tumuli paring dawuh. Aku nedya midhangetake ingkang tetela Siwa Semar Badranaya. Semono aku Siwa Semar Maragage paring dawuh. Purwa madya usana samendhang aja nganti ing karempit bakal tak tilingake karnane Antarja. Yen perlu aku bakal mastuti dawuh timbalaning kakekne Semar Badranaya ing Karang Kadempel, Siwa Nayantaka. Handrah ingkang puswitarum kasiliring samirana mrih sekal kadung ngas kandanya maweh raras renaning driya
Sing sepisan kula ngaturaken panuwun sing tanpa pepindhan. Dene lancur-lancur Pandhawa, ndara-ndara kula sampun kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Lah ing ngangka kalih napa ta sababe kok nganti ngatasipun namung sak kula kemawon wantun ngrawuhaken boyongi dhateng pepunden-pepunden. Niki merga enten gandeng cenenge kalih lelakon sing kula lakoni. Nalika dinten Anggara kasih kula nglakoni carane Nalindra sare naritis sesemek ron Rajamala bebantal bata sarimbak. Wigatosipun namung nyadong wenganing dewa. Lah kok mboten kanthi kanyana-nyana. Wonten madyaning pasumpenan kula nampi rawuhipun Sang Marbu Dengrat inggih Sang Asih Prana. Maring dawuh kali Semar yen to Semar sakmangke badhe dados jalaran tumedhaking kanugrahan. Badhe dados jalaran tumedhaking kanugrahan. Mongko nalika semanten gregah wungu saking tilem kula niku pungun-pungun la ing atase namung sak kula dadi lantaran tumedhaking kanugrahan. Mongko petanganipun wong tuwa kaya kula niku nek kanugrahane cepak niku pacobane ya bakal nekani. Mangsa kala sok barengi. Mung karititahe niku kuwat napa pacoban menapa mboten. Nek kuwat napa pacoban kanugrahan bakal tinampa, ning nek mboten kuwat nampa pacoban kanugrahane bakal uncat. Lah terus wigatine kakek ngrawake mboyongi marang para putra-putra. Kula ngerti nek sasmitaning dewa niki mangke badhe sumebar warata mergi enten gandeng cenenge karo kanugrahan. Merga napa, Den? Dewa matedhaken kanugrahan menika mesti wonten titah ingkang sampun pinaringan sasmita kudu nggayuh kanugrahan. Lah, mongko titah enten donya niku werna loro. Eneng sing apik, eneng sing ala. Tur dewa niku mboten banci ndemban siladan. Sing apik diparingi sasmita yen bakal ana kanugrahan sing teka, sing ala ya paringi sasmita yen ana kanugrahan sing bakal tumedhak. Lah sing becik niku mesti nggayuh kanthi srana laku ingkang utama, laku ingkang bener. Lah sing kula atirke nek sing ala niku nampa sasmitaning dewa nek jagat niki bakal wonten kanugrahan sing tumedhak. Mongko tumindake wong ala niku nggudel bingung nungsang puyang numbuk bentus waton kasembatan sing digayuh. Niku kula sing Semelang. Mongko Semar niki wis tuwa. Anak-anak kula niku gelem nyambut gawe nek dicocok mripate nganggo dhuwit. Nek mboten dienehi amplop bocah-bocah niki kesete ora jamak. Ora tau gelem nglabuhi karo wong tuwa. Mula sewiji-wijining cara kula kudu ngrawuhake para nom-noman Pandhawa supaya njaga kahanan Karang Kadempel jumbuh kalian kewajibaning dewa ingkang kula sangkul. Ngono to, nggih. Yen pancen kaya ngono kersaning kakene Semar, Antasena pribadi ora ngemungake sarta ora bakal ngembet marang kahananing Kakang Garukaca, Kakang Antarja lan adhiku Abimanyu merga miturut Antasena. Kakang Garukaca, Kakang Antarja adhiku Abimanyu kuwi duwe penemu dewi-dewi. Yen kakene Semar ndangu kelawan penemune Antasena, aku mathuk, aku rujuk. Tegesipun pripun? Aku sagu njaga katentremaning Karang Kadempel. Aja nganti kakekne Semar samengko ana ingkang rubeda nggone bakal matedhake kenaro lantaran tumedhaking kanugrahan. Matur nuwun, matur nuwun. Ning prasaja mawon lho Den niki mboten enten napa-napane. Ora apa-apa kek, lahir batin. Aku ngudhokake tenagaku lahir batin kanggo katentremaning kakekne Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Ndara Garukaca pripun? Ya. Ora bakal aku rupa-rupa gedhang karo penemune Dimas Antasena. Ning rumangsane yen to Gatotkaca kuwi tau tate nampa pangudange Siwa Badranaya. Mula besok kapan nggonku bakal abuh lawan Siwa Semar kejaba mung dina iki. Ora bakal wegah aku nata marang katentremaning Karang Kadempel. Matur sembah nuwun. Ndara Antarja, aku semono uga ora bakal wegah wae.
aku bakal melu karo adikku Antasena karo adikku Garukaca gawe tentreming Karang Kadempel mbok menawa ana dom sumurping banyu lan payu-payu ingkang bakal katempuh ing Samirana ngiriguda marang Siwana Yantaka ngene bakal matedhake kanugrahan. Wah, matur nuwun. Lha Abimanyu mboten sah kula suwuni priksa mesti kemawon nderek kalian Kang Raka. Semono uga aku bakal melu marang Kakang Mas Antasena Siwa Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Nala Gareng. Kowe piye? Putra-putra Pandhawa, lancur-lancur Pandhawa. Kuwi bendaraku sing wajibe aku labuh karo ndara-ndara kuning dina iki ndara-ndaraku labuh karo bapakmu. Kowe minangka dadi anakku kowe piye? Nek kira-kira bapakmu iki ana ing sing ngirigodo ngene bakal dadi lantaran tumedhaing kanugrahan, kowe piye? Duwe apa nemu? Awakku iki lagi anget Pak. Awakku iki lagi ra penak. Mula gandeng sing wis ngrondani utawa sing gawe tentreming Karang Kadempel ki Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu tak kira wis cukup aku tak ora usah melu-melu. Lah pancen tikus wirok tenan. Petruk piye? Nek aku manut, gandeng aku ki anak tengah mongko sing anake bapak sing digdaya utawa sing dianggep sentosa dhewe ki aku. Nek kira-kira aku dibutuhke aku siap, Pak. Syukur lah kaya ngono kuwi. Iso njunjung derajate wong tuwa. Bagong piye? Aku anane ming sendika, Pak. Waton wis mateng. Wah, jan Bagong ya. Maksudnya piye ta, Truk? Lah kowe iki mau ngrungokke ora? Ora. Lho. Lah kowe iki melu ki ngopo? Lah ya nggo genep-genep e. Bapak ki arep dadi lantaran tumedhaking wahyu. Wahyu apa? Ambo, bapak urung paring dawuh. Bapak kuwatir merga sing disasmita entuk wahyu ki mesti karo dewa piranganing piyai loro utawa menungsa loro sing pambegane ala lan becik. Nek sing becik mesti nggayu wahyu sing apik-apik, nek sing ala mesti penggayuane wahyu mesti ngawu gawar ngawur. Lah kuwatiring bapak nek mengko terus ngawur ning Karang Kadempel meksa karo bapak supaya menehake wahyu, kuwi sapa sing kudu njaga katentremaning bapak. Ngene wae, apike saiki anu wae Truk, nyewa linmas. Lho. Kok nyewa linmas piye to? Keamanan ketentreman ki nang tanganing para bapak-bapak sing wis kejibal dadi linmas. Aku ki anake Semar e. Wajibe aku ki dilindungi. Wis Petruk rasa rembugan ro Bagong. Ndak malah saya buyer sirahe bapak. Bocah goblok ora dong ning sok keminter suarane seru ning waton seru. Ning ora nganggo dipikir. Aku anake sapa? Anakku. Berarti aku nek goblok iki turun kowe. Hus. Bapakmu ki mbiyen aku ki ya sekolah. Padha aku ya sekolah. Meng bapak ki sekolahe luwih dhuwur tinimbang aku luwih cendhek. Lah sing tok banggake apa? Lho, madang. Wah. Wis Gong, wis ora usah omong. Ora omong ya ora usah ditancepke nang kene. Tancep kene kena kon ra omong. Ya wis ya wis. Ora usah digagas. Lah, terus wonten malih, Ndara. Ana meneh kepiye kae? Enten malih sasmitaning jawata ingkang sampun kula tampi. Enten malih sasmitaning dewa sing kula tampa. Kula niku mung drajating batur. Kula niku mung drajating Panakawan. Nek mestine kula ditimbali ratu niku mempere pancen kudu kaya ngoten. Ora eneng kok Semar kok ngaturi rawuh Nalendra niku kula mboten wantun. Lah terus mongko sabdaning dewa tumedhaking kanugrahan menika mangke menawi ndara kula sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa, sinuwun Puntadewa pun sami kersa rawuh enten Karang Kadempel niku badhe katandha tumedhaking kanugrahan. Lah niki rak kula bingung to. Nek kula ngaturi rawuh ndara-ndara kula para Nalendra Semar dikira wong batur celandaan, ora ngerti tata krama, anggepe apa? Luwih-luwih sing do ngrasani karo Semar. Semar kae anggepe apa? Ming gedibal kok ngrawuhke Nalendra iki ora ngilo karo gitoke. Bener kawula kuwi. Bagong menengo sik. Kowe menengo sik to, Gong ora? Hah? Mula kula ewuh kaya. Lah niki gandeng niku wong tuwa-tuwa sampean.
Niku pripun carane supaya sami rawuh enten mriki? Merga nek sinuwun Ngamarta, sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa mboten kersa rawuh lan mboten ninggal rawuh teng Karang Kadempel, wahyu niku mboten badhe mandhap wonten ing Janaloka tinampi satunggilipun titah ingkang sampun katarimah gesangipun Ndara. Ratune Ratu Utama Pati-pati lino Pranayaka Tiasraharja Panegare becik-becik Parandene tan dadi taliasing kala bendu malah bangkit mangkenan dotra rupe tukang reribeti Tintrim madyaning padukuhan Karang Kadempel nalika semanten sangganing para putra dadya kendel dupi midhangetaken sabdanipun kula Semar Badranaya. Senadyan para kawula datan wonten ingkang sami anyabawa bebasan gegodhongan tanan ngobah sami rara datan mampah kaperbawan pangandikan Kyai Nayantaka tuhu pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap nalika semanten kasaru geger njaba sami alok yen ana wadya bala ingkang nasak wonten ing padukuhan Karang Kadempel. Datan sanes kejawi namung wadya bala saking negaring Kastina Kapandikan Begawan Dunatu Indrakana Patih Harya Senguni ingkang minggah wonten ing pendhapi padukuhan. Akarya cingak kang samya mulat mangrombaing para kawula kanca piyak ana piyai rawuh wenehi dalan to wenehi dalan. Donya ya ora selawase langgeng, sing sugih kala mangsa dadi kere akeh. Sing kere kala mangsa dadi sugih akeh.
Sing bodho nek gelem budidaya dadi pinter mergo sinau akeh. Sing pinter mergo srawung karo wong bodho ilang ilmune dadi wong goblok ya pirang-pirang. Aku dadi lah pendhita penyakit tenan kowe. Wis saiki arep muni piye mau lambemu muni piye? Hus. Aku Brahmana, wis ngerti. Kowe mau muni piye? Gawe karang kadempel sungsang bawana balik. Semar bakal semaur, mergo Semar ki selawase urip ora tau gelut. Ora tau gelut. Meng gelut karo simbok ya, Pak? Sumo ya? Heeh. Aku nek weruh Bagong nek malah guyu dhewe. Cah kok mbuh uteke iki. Utekmu kowe. Otak kok utek ora. Ya sorry ora. Saiki ngene, nek kowe arep gawe sungsang bawana balik kanan karo kadempel. Bagong sing ora sarujuk. Aku sing depani Bapak Semar. Loh. Yen ngono kowe wani karo Bagawan Durna. Apamu sing tak wedeni? Biyen tekan saiki Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Aku tak golek rokok sik ya, Kang. Kalau mau pun tumbas mentol. Tegese kowe mani karo Bagawan Durna sing tak wedeni apamu? Loh, nek pancen mani ayo iki, papan wong neter katedayan. Wah, lah iki gayeng iki, Gong, dipikir sik le. Nek nganti Durna engko wani, Durna iki nggawa Kurawa. Ora wedi ora Kurawa. Ora wedi aku. Pokoke bapak ora usah menehi wayu karo Bagawan Durna karo Prabu Duryudana. Yo rampungke nang kene iki. Kowe takon nang ndi pampano nenter kadedayan. Mbah. Lor kulon omahe bapak ki ana lapangan voli. Ayo neng kono ditemtoke. Kaya apa aku sing tekani pati. Wah, ora minggat metu Jawaya tanti karawa semet jasmu mocar kowe. Kok kowe kok ora merana ki ngapa? Lah ngapa? Merana kan ngapa? Lah mau rak nantang Durna to? Ayo ditandangi, modar apa? Si. Terus iki karepmu piye? Karepmu piye wis wani nantang kok? Sing penting Durna metu saka omahe bapak. Ane Durna gawe geger ning jaba, aku urusane wong jaba. Gong, kowe iki ora edan lho. Iki serius lho, Gong. Durna nggawa Kurawa 100, nek kon ngrusak Karang Kadempel tak kira ora nganti 3 kedheping netra Karang Kadempel mubal dadi geni. Kowe omongan kaya ngono iki rumasamu ora ngembet katentremane wong sak Karang Kadempel apa? Lho, maksud lu? Kowe wani karo Durna. Terus sing digoleki kowe. Engko nek Durna metu ning jaba ngawe Kurawa, kowe ora ana, kowe ora gelem nandingi Durna. Durna saya nesu, Bagong ming lambene tok wani omong tok ora nyandhangi aku Kurawa. Kabeh omahe kawula dobong. Lah, kawula sing ora ngerti kentang ki mulih lelakon kelangan omah. Piye to? Caramu mikir piye to? Terus aku kan ngapa? Lho, kowe wis wani nantang ki metu njaba tandangono. Lah nak wani, nek ora? Lah kok dadak omong, lah nggih cangkeme. Wong decang omong nama, kowe iki ngapa? Sing penting wani sik perkara engko lan nandangi mikir. Bangane kowe bapak dunakke Semar, Karang Kadempel tak bumi angus, kowe plendas-plendus. Gareng ki malah ora berubah sithik-sithik, mung mangan kuwaci wae ki mau. Klecak-klecuk. Nyemeng nang yang lem. Wis saiki piye carane kaya ngene piye? Oh kowe kuwi sing gagah temandang. Amoh aku nek musuh Kurawa kalah. Sik. Ada ide? Ada apa? Ada ide apa? Putra-putra Pandhawa kon ngapa? Oh iya ya, Ndara Antarsena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Lah engko terus supaya Ndara Pandhawa ki do duka, aku sing gawe masalah.
Sing gawe ukara aku. Carane to tindak mrene sik. Ya kowe sing kono. Nuwun, Den. Yo. Sapa gong tamune? Gawan Durna. Ning pun metu, pun medal. Lho, wis lunga. Mpun sampean kan tindak mriku. Yo, ya sangu tak rono, nggih. Lah tenan ta, dintekke tenan ta. Lho, apa niki tempe niki leng goreng kula. Donggo jagongan. Wong tempe dipangan Bendoro kok ora entuk. Joli lho, ya. Awi do mriki, do mriki. Ya, ya aku tak mrono tak sowan bapakmu. Iki ngopo, Gong? Bapakmu kok ungkep-ungkep mudhun saka pelungguhan mripate ditutupi. Nangis, Bapak. Lho. Nangis ngopo? Oh, Durna mriki niki wau ora tak tendhangi. Lho, gene kowe wani nendangi Eyang Durna. Empun saking judeke. Masa Bapak dicedhaki Mbah Semar kowe ngerti wahyu sing ngerti tumiba ning jagat ta? Tak jaluk karo Durna nggawa keris. Adi nyonyok-nyonyokke Bapak Semar, Bapak nganti tiba saka kursi terus nangis niki. Nek mboten kula sing ngewangi ajeng sinten malih? Eyang Durna mentolo karo Kangane Semar. Ngono kuwi ya, Tru? Ya, Tru? Tru? Heeh. Ngono kuwi tenan. Bela dalah Kurawa brabrik. Tangi. Lah setan ki wong tuwa kok dijak Sandiwara. Sandiwara. Beres ta, Tru. Jaidan. Oh ya, Jaidan. Ora. Bapak kok tok mbruke tok jengkengke. Nanti kaya bulus, bulus dengkulmu. Nek ora ngono ndak ora nesu putra-putra Ndara Antasena iki putrane Ndara Werkudara. Ndara Garukaca putrane Ndara Werkudara. Ndara Antarsa putrane Ndara Werkudara. Ndara Werkudara itu. Kuwi muridé Begawan Durna. Nek ora dinganane iki do ora wani ngantemi Durna. Ndara Antasena nesu tenan lho, Gong. Ben. Eyang Durna ajar ngono kuwi brubut mlayu banter banget. Ben, nek diajar tenan, ya men. Nek Eyang Durna lara, wis kuwi sing tak jangka. Nek nganti engko dinyunyuk nganggo banyu sungut kae. Nyut Durna klekar mati. Aduh. Durna mati, Ndara Werkudara prisa Antasena mateni Durna bapakku. Sing ngakon sapa? Semar. Semar dipulorosara karo Durna. Semar ngaku, aku mung dikon Bagong, kowe goleki Ndara Werkudara. Mbok cangkeme sing apik, Tru. Ora usah ngedeg-degi ngono kuwi lho. Wis skenario-ne sapa? Apa? Skenario-ne sapa? Skenario. Skenario sapa? Ayo kuwi dalan critane kok ngono kuwi ora. Wis pokoke aku ketanggung jawab. Bagong dalem, Bapak. Wah. Ngono kuwi lho anak ki ngono kuwi. Nek iso ya kowe aja meneng bae. Terus kowe obah. Iya. Maju apa mundur? Tegese obah kuwi kowe ngewangono karo darah-darahmu kae ndak dikira kowe anak sing ora tanggung jawab. Ha terus iki kon ngapa iki? Iki ngapa iki? Ayo petruk barang. Kae tekle dengkulmu mlacak. Aku ya temandang ya wani,
Sing baku anak-anakku kabeh do tumandang karya ora sandadak wigire ngoringa. Kulawa diundurke. Daran-daran pokoke dibantu aja meneng wae aja enak-enak nggih. Ngestakaken dawuh, Pak. Kowe melu seneng kowe. Bunga kang tanpa upama. Mundur. Sake diajar Dursasana. Alah dene le gagah. Oh, mundur ah. Ora nganggo trik kowe. Gus, apa? Mriki, Den. Apa? Dursasana maju. Petruk kalah. Terus aku kon maju, aku kesel iku. Ngeten mawon sampean rasa tumandang ning kula mangkai kekuatan supaya kula iso menang Dursasana. Kekuatan piye? Manut. Mangkai napa ngoten? Ngene bae. Nek aku tak mlebu ning awakmu piye? Terus kowe iso gleleng, iso ampuh, ora lara, ora iso mati, iso ambles bumi, iso apa wae. Kekuatanmu ning nggonmu kabeh. Serius. Serius. Tenan. Carane aku mlebu ning awakmu. Yo. Ndak serak tekan ngene, metu ngendi butuh cangkem apa? Ora sedeng. Kok kene iki ciut ning ngombok iki. Saidan ora. Kowe ngamet ambegan wae. Kowe ngamet ambegan. Aku mlebu ning awakmu. Ngono aku mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo diantem Dursasana ora lara, diapak-apake ora iso krasa. Engko gek maju ning pabaratan methuke Dursasana ya, Gong. Nek wis ngono, kowe dadi wong menangan. Aku tak mlebu ning awakmu. Mbah. Slamodar. Lek ngampet ambegane wis kesuwen. Ya wis gek ngampet ambegan. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepi Gong mleko lho sampean nang pundi aku ning awakmu kowe lho edan kok ora mbrenjel ya iya Gus apa ora mangani ati lho, ora. Engko nanjur mangani rempelo barang. Modar aku, ora doyan rempelomu ijo, mambu kaya ngono. Penyakiten iki. Wis men, wis maju. Amo Suramata aja ora tempe. Kula nek dikawak-awake ora apa-apa. Wis to, sirahmu ulungno nek diantem ora krasa. Ah, mati kowe Dursasana. Ngopo, Truk? Bagong diangslupi Antasena glelenge Raja Majapahit. Mbok kula diangslupi. Lho, kowe meri wae piye? Meri. Ben ketok sing temandang niku anake Semar kabeh, putra-putra ora ketok. Ngoten lho karep kula. Yo, ngampet ambegan. Nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Pinayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Mpun Den, wis. Kula iso napa mawon? Iso apa wae. Ambles wa bumi iki iso. Oh nggih, nggih wae. Wis.
garing. Mbok kula dibantu, Den. Dibantu apa? Wong Bagong gleleng, Petruk gleleng kok kula masa ora entuk gleleng. Mang mlebu teng awak kula. Sesak. As. Alasan ora. Kersa mboten? Ora kersa, nek dikongkon apa-apa aku mah. Yo, ngapet ambegan. Nggih. Aduh. Kepentut ya, Ndara? Ora apa-apa, ning go aja. Nggih. Wis, non? Wis. Wah, apa sing iso pamer ki mung kowe tok, Truk? Sing iso pamer ki mung kowe tok, wer. Kula ya iso mabur. Iso. Carane sikile gedruk lemah ping 3. Kok suarane banter banget? Iki tekle ya. Sikile iki lincip ngene iki. Dadi nek nggo gedruk seru banget. Wis ya wis. Nggih. Ah. Mutiar ora kowe. Wah, gleleng. Waduh, ngendi-endi ketok iki. Nek ra golek kamar mandi ra ana gendenge. Ngandel ora. Oh, kok ya isih ana ya ana wong adus tanpa gendeng. Wah, tua banget asem. Ompong meneh. Wis ora nafsu babar basa. Ayo, amuk sira meneh cewek. Bagong nya ora apa-apa ora apa-apa edan kepancingan apa iki ayo Matno Sastra Cendrawasih Jaya Kawijayan wah setan alas oh ngatasi gedibal diajar ora loro babar blas welo wadake edan ayo malso piye malso kon males aku malso tak males pisan aku rasa sah dadak ngantem ora nendang ora gajul ora nempiling lho arep males ngopo waspadakno dursasana Bagong wis kanggonan ngelmu seprapat jagat wis tamat. Wis tau ora Bagong iso mendlep ning jero bumi? Lho. Apa iso? Weh, kowe ora iso ta? Aku iso. Apa iso tenan? Iso. Gila-gilaan. Dimatke. Lho, kita ndase tok. Lho. Piye ndase dindelepke ora? Heh? Ndase dindelepke ora? Apa men kon tingil-tingil ngene iki? Rugi lho iki nek ora dindelepke. Wae dan delepke sisa wae lancar. Lho, ngapain truk kon nang kene? Apa rumah sama aku rasa ambles bumi po? Wedan! Aku barang iso ambles bumi? Cah gleleng kok. Oh, iki mesti dibantu karo Ndara Antarja kowe. Lah iso lah, wite napa kowe tok sing dibantu ora? Tak kira ketiban bluluk ya. Wah, gareng galo ngosek-ngosek ning Dirgantara. Wah ngoyak Dursasana ya. Ayo, amuk Surakarta. Wah ya dia. Kota. Iya. Wah ya. Wah ya.
rada kele prigel. Dursasana diajar. Weh! Kok apik ngono kae. Metu kok neng dhuwur. Kene ra iso mabur langsung tiba. Nyakit tenan kok ora. Rumangsak. Kowe kulino pamer kok. Wong nek pamer ndoro-ndoro iki ra seneng karo wong pamer. Ya, Tru. Iso ora iso dipamer-pamerke. Kowe iso mabur. Lihat. Lho. Iki. Hop. Aku ora iso ya, Tru. Ambo. Kowe coba kowe. Nek jarine ndoro-ndoro iki nek ambles bumi aja mlumah. Kuwi nandhake nek kaya wong dicemplungke ning luwangan dadi wong mati. Mengkurep. Oh, masa. Heeh. Iya. Nanti Truk ngegipke irung. Irunge coklek kok. Modal. Ah, ponokawan ora minggat, tundha mae modal mayune. Ayo, ayo. Kandhani aku ki iso manut rasa dadak aku ditendangi. Ngandani anakku ora nganggo kasar. Wah, minggir lho, jano kok tak tendangane. Ayo, ngejak pirang dina tak rampungi legane kantiku. Iso leren ora? Nek ora iso leren aja mungsuh bapakmu, ayo mungsuh aku, pamanmu. Iya iki kok mandek. Gayeng e. Syukur malah melu-melu senengane. Wah ngampleng pas mata e. Antasena dalem le. Awakmu ing Ngamarta wis budal ngaturake pustaka Jamus Klima Sada marang Karang Kadempel. Tak suwun Pak Le karo Bapak aja keri. Tindak ning Karang Kadempel. Wah, Antasena sejatine ning apa? Mengko Bapak prisa dhewe ning Karang Kadempel. Awor-awor-warahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tetekaya butulawar pandriting turangga esti tetuka wonten timbalanmu Raharja sowanmu pangestripun Prabu Wilujeng Petruk wonten dawuh totok gundulmu wonten dawuh sinipun Raharja sak sowanmu nggih pangestunipun sinuwun Ndarawati Wilujeng eneng apa Gatotkaca wale-wale menapa nganti dhateng Ponokawan Petruk kinarya saksi tama badhe atur kula ingkang kula unjukaken kersanipun Kanjeng Wing Ndarawati bab sing kepiye Karang Kadempel
Ketaman Melaing Jawata. Lho. Karang Kadempel Ketaman Melaing Jawata kasinggihan mekaten. Apa sing dumadi kathah sesakit. Kawula enjing sakit sonten tiwas. Sonten sakit enjing kapraloya. Wo. Dawuhipun Kyai Semar. Karang Kadempel kedah tineng senjata cakra kaliyan Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Lho. Senjata cakra karo Sekar Cangkok Wijaya Mulya kasinggihan mekaten. Tatkala narpa Kresna tan Tulasa hanyakara ring mring Sang Resi Jahnawi Suta Garukaca wonten timbalan. Upama Wakmi Ndarawati ora maringake piye? Sampun kawaringan Purbawasisa kaliyan Kyai Semar. Kula kedah meksa dhateng Paduka Prabu. Lho. Meksa piye? Kula kedah jiat dhateng Paduka Prabu. Kula suwun kanthi rudha paripeksa. Lho, tegese kowe wani karo Wakmi Ndarawati? Ora wani sebab apa? Malang kerik wis tak tekati yen ora entuk trima mati ning Ndarawati tinimbang bali ning Karang Kadempel ditukani karo Siwana Yantaka. Ya, kae sing mburi kene tak buandhem watu sirahe mudar. Aku iki romansaku arep ngopo-ngopo kok salah to. Aku melu ngadeg melu malang kerik kok kleru. Lho kleru wong derajatmu ki batur kok malang kerik. Setyaki? Mboten. Nggih. Ngono kok omong karo Setyaki lho. Wong kula niki mung batur kok mungsuhe Senopati ora. Ora entuk. Tetep kula suwun wani karo aku sing tawedene apamu. Weh lah dalah mati dening aku kena senjata cakra. Niku ursanipun pripun? Lah kowe butuhmu apa? Senjata cakra kaliyan Sekar. Ha ya wis kuwi gawanen. Tiwas mempeng. Tiwas ngombe obat. Minggat. Nggih. Oh, alah melu seneni ora melu. Gatotkaca wonten timbalan. Kakang Semar kuwi gedhe lalabane tumrap nata ing Ndarawati. Nggih. Aturna ngestaken dawuh. Ning lilanana Wakmi Ndarawati uga bakal ngetutake lumaku ning pusakaku. Monggo kula dherekaken rawuh wonten Karang Kadempel Kanjeng ora. Smobang mangaruna katinetrane nganggo rapo kanikara saketer kene dongane nggung lirwowo sing pine panca pepetoke ngayamana lha dal Kontorjo kasinggihan mekaten Bu lho Bagong iki nggih sinuwun eneng apa sowane Mandura? Wale-wale menapa, Bu? Nampi dawuh timbalipun Kyai Semar Badranaya kula kautus supados sowan wonten negaring Mandura. Lho. Ora diutus dening para Pandhawa malah diutus dening Kakang Semar Badranaya. Kasinggihan mekaten. Wigatine ingkang wigatos namung badhe munjuk atur bilih samangke Karang Kadempel Ketaman Pegebluk. Mosok menengo wae. Wong ayu
ayem-ayem mawon kok. Kok tak sikut raimu lho kok. Menengo wae. Oh nggih, nggih. Karangkadempel ke Taman Pegebluk. Saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya menawi tinenggan pusaka Mandura. Lho. Karangkadempel ke Taman Pegebluk wisane waluya nirmala temah jati, jati temah mulya yen to ketunggon pusaka Mandura. Kasinggan mekaten. Pusaka Mandura apa? Kiai Nenggala, Kiai Alugara badhe kula suwun, kula boyong dhateng Karangkadempel. Piye? Panus maning jajalan sukertane baune iblis lanat. Wah, dalah ing atase Semar Badrana ya derajate kanceblek. Wong loro saudan telu saurupan wani nyuwun ngampil pustaka wujude Nenggala kalawan Kiai Alugara. Lah ing atase ming sak derajat padukuan bae ke Taman Pegebluk kok tumbale dadak nganggo pusaka Negara Mandura ki anggepe piye? Apa rumasamu sak penamu dhewe kowe nyuwun ngampil Nenggala karo Alugara? Diem. Mbok ora bengok-bengok to, Bol. Boldasmu kowe. Panus maning jajalan ora. Ratu ini pal-palke. Niki meng kari ento apa ora? Nek ora ento Ndara Antarja ajeng ngamuk teng Mandura. Weh, atara areng ngamuk piye? Ngamuk punggung tegese piye? Tegesan. Jagung Mandura. Iku nek muni nesusro tenane, kaya nggo sound system. Weh, weh. Kaget aku nganjen. Wong kok ora tau iso sabar. Ayo bali, mboten wae. Bali ora? Mboten. Wangsul menawi kula mbeto Nenggala karo Alugara. Ora gelem bali. Mboten. Kowe mangkal karo Baladewa. Kowe bocah wani karo wong gerak banget kowe. Ayo bali ra. Aja mboyong Nenggala karo Alugara. Mboten wong ora belek. Ayo, kandhano bapakmu rawati aku. Kowe iso dikandhani apa ora? Kowe aja nentake ngampurkane Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku wong tuamu, kowe aja ngeyel karo aku. Kula sampun prasetya dhateng Wa Semar Badrana ya. Menawi kula mboten saged mboyong Nenggala lan Alugara, plalah kula tekaning pati wonten mriki kula enthengaken wae. Wah, iblis lanat. Kowe malah nentang kamurkane Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe kepengin jajan nesune Nata Mandura. Koko Prabu kula aturi sabar. Apa iki? Marai ra gayeng. Ngene wis gayeng wis Koko Prabu kula aturi sabar. Ngangkring. Oh ngedan. Pono kawan kok ya werna-werna Koko Prabu sabar. Kresna inggih. Lah kok dadi kowe ngendhak kalawan kamurkaning pun Kakang Mandura Koko Prabu. Menapa ing dipun aturaken para putra menika saestu leres. Lho, bener piye? Karangkadempel mbetahaken bantuan saking paduka Kanjeng Koko Prabu. Lire piye? Sabab kula ugi sampun ngaturaken pusaka kalih. Lho, Ndarawati uga ngaturake pusaka loro. Inggih. Senjata cakra kaliyan sekar cangkok Wijaya Mulya. Sing boyong sapa? Gatotkaca. Mila menawi Antarja dipun utus wonten negari Mandura supados nyuwun ngampil Nenggala lan Alugara menika sampun trep. Ning Nenggala Alugara kok ora bakal iso pisah karo Kakang. Inggih, panjenenganing Kang Asta sing wigati rawuh ning Karangkadempel. Oh ngono. Inggih. Ya, manut aku.
Kakang Semar. Karang kadempel aturing para putra ke taman Pegebluk. Pripun lek kula lajeng matur. Sampeyan mesine prisa nek Karang kadempel niku ayem tentrem. Lah rak tenan to. Wah pancen mung do diapusi iki piye iki? Kok Prabu sabar rumiyin to, sabar rumiyin. Kakang Semar ngaten menika mesti kemawon wonten ing dipun pikajengaken. Ya piye, tak rungokke. Kula pancen pasrah rawuhipun para pepundhen kula. Utamanipun Ndara Puntadewa, Ndara Kresna, Ndara Baladewa. Supados rawuh teng Karang Kadempel amargi kula niki entuk kewajiban. Lho, kewajibane apa? Kewajiban kula matedhakaken kinarya lantaran tumedhak ing kanugrahan ingkang badhe dipun tampi ndara-ndara kula sedayanipun ingkang sami rawuh wonten ing Karang Kadempel. Utamanipun Ndara Puntadewa, Ndara Kresna, Ndara Baladewa, Ndara Werku, Ndara Janaka. Mergi tentreming jagat menika sampun dipun sampiraken dhateng pundhakipun ingkang sami rawuh wonten ing mriki. Ndara Puntadewa nika pambayuning Pandhawa benjang kedah mangrurah satru murka ingkang pengawak sata Kurawa wonten ing perang Bratayuda. Menawi Kurawa sirna jagat menika badhe ambabar donya anyar ing kebak katentreman. Sinuwun Kresna menika pujangganipun para Pandhawa anggenipun badhe nuntun lampahing perang Bratayuda. Tanpa nata Ndarawati katentreman boten badhe kababar wonten ing donya langkung-langkung sampeyan iku titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewa sing tukang andum kabagyan ya katentreman. Kosek lah banjur gandeng ceneng kalian Koko Prabu Mandura. Kula mboten wani narbuka ndhisiki karo kodrate sing kuwasa. Ning nuwun sewu ajeng kula buka sithik mawon. Arepa dikaya ngapa sinuwun Mandura benjang kinarya dados cucuking ngajurit saksampunipun perang ageng Bratayuda. Anggenipun tansah ngayomi jagat menika sesarengan kalian putra wayahipun para Pandhawa. Lho. Kresna iki karepe piye Koko Prabu? Sampun. Mangke Koko Prabu badhe pirsa piyambak lelampanipun. Ning ngendikanipun Kyai Semar menika dipun nugemi. Mongko sing duwe Pandhawa sinuwun Puntadewa sing dadi cucuking pusaka jemparing utawi landheping Bedama Ndara Werkudara lan Janaka. Tanpa Ndara Werkudara lan Janaka sing duwe niat ngisah sangkara murka tentrem menika mboten ajeng isa digayuh dumugi jaman menapa kemawon niku estu. Lah terus piye Kakang? Ngentosi sedhela mawon Ndara. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang angajaping tawang susuh angin ngendi nggone pukulun sangasih prana Semar ulun mung bakal ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan jumbuh kelawan sasmita ulun ingkang wis ulun dawake kelawan jeneng kita wis bisa nglakoni nglumpukake para-para ingkang bakal ambabar katentreman jroning jagat. Ya kuwi kita Puntadewa, Kresna, Baladewa, Werkudara padene Janaka, pangareping para luhur ingkang bakal mbabar katentreman ning jagat raya. Mula seksenana dina iki bakal ulun patedhakake ya kuwi ingkang winastan wahyu katentreman bisa kinarya kekuatan lahir batining para-para ingkang wis kajibah mbabar tentreming jagat sawigo iki Semar. Ngaturaken panuwun mbok ulun. Iya tiba sepadha-padha
Bukulun ngaturaken panuwun, bukulun ngaturaken panuwun. Bukulun ngaturaken panuwun. Wah, wenang kakekku aku ngaturke panuwun. Bukulun kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Padha manunggala. Nadyan durung ditunggalake kelawan lelakon utamane si Baladewa nanging besok bakal ditunggalake lumantar lelakon manunggal kelawan para Pandhawa. Nggih, ngesaken dawuh paduka Hyang Adi Bukulun. Aja Petro, nanti aku ngapa Petro, ngapa Petro. Ayo bali. Kurawane jak bali. Oh iya Petro, iya. Iya Petro, aku njaluk ngapura Petro. Bali kono, ora ngasto, kae lagi do rapat kok arep dikaco. Oh iya Petro. Ayo sengune arep apa kuwi? Iya Petro. Kurawa anggere do rapat ayo ditenono. Mbangane diajar Dulur Werkudara lu wong tak ajar. Oh iya. Kae bali kae. Anjur dite. Ora ndedet. Ayo mulai kono, mulai. Kartomanwar ngopo? Iya Petro. Ayo bali kabeh, bali kura bali ora bali awase. Kok geger blek-blek ditutuki apa Petro? Durna kok ajeng munggah teng pendopo Pedukuhan Karang Kadempel ajeng gawe kisruh njaluk wahyu. Kok ajar nendal. Kurawa, oh undurke. Lah ya syukur. Werkudara. Nggih. Wis ora nyambut gawe kowe. Yo. Petruk ngaturake panuwun. Ora mbok sifat mbaran. Ora kula tepasi kok menan. Kuntal kabeh penyakit-penyakit do kuntal kabeh. Pun saniki pun tentrem samudayanipun, pun pikantuk wayu katentreman muga-muga. Ayo Pak, ngendi kok Pak? Sak pengker kula pamulangan ageng luhur mriki mugi tansah pikantuk katentreman lan tansah hanjayeng bawana sinuwun.